mengikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari kekasih Kristus, mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Monggo kita nyawisaken diri nampi wedaring sabda lumantar ulun kidung pasamuan Jawi angka 107. Kula sampun siyaga Gusti sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti marang abiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangka kawula sumawis manah samekta ing gati. Sabda paduka
Ibu bapak saudara-saudari kekasih Kristus, bacaan kita saat ini dari Injil Matius pasal 27 ayat 15 sampai 26. Telah menjadi kebiasaan bagi wali negeri untuk membebaskan satu orang hukuman pada tiap-tiap hari raya itu atas pilihan orang banyak. Dan pada waktu itu ada dalam penjara seorang yang terkenal kejahatannya yang bernama Yesus Barabas. Karena mereka sudah berkumpul di sana, Pilatus berkata kepada mereka, "Siapa yang kamu kehendaki kubebaskan bagimu? Yesus Barabas atau Yesus yang disebut Kristus?" Ia memang mengetahui bahwa mereka telah menyerahkan Yesus karena dengki. Ketika Pilatus sedang duduk di kursi pengadilan, istrinya mengirim pesan kepadanya, "Jangan engkau mencampuri perkara orang benar itu, sebab karena dia aku sangat menderita dalam mimpi tadi malam." Tetapi oleh hasutan imam-imam kepala dan tua-tua, orang banyak bertekad untuk meminta supaya Barabas dibebaskan dan Yesus dihukum mati. Wali negeri menjawab dan berkata kepada mereka, "Siapa di antara kedua orang itu yang kamu kehendaki ku bebaskan bagimu?" Kata mereka, "Barabas." Kata Pilatus kepada mereka, "Jika begitu, apakah yang harus kuperbuat dengan Yesus yang disebut Kristus?" Mereka semua berseru, "Ia harus disalibkan." Katanya, "Tetapi kejahatan apakah yang telah dilakukannya?" Namun mereka makin keras berteriak, "Ia harus disalibkan." Ketika Pilatus melihat bahwa segala usaha akan sia-sia, malah sudah mulai timbul kekacauan, ia mengambil air dan membasuh tangannya di hadapan orang banyak dan berkata, "Aku tidak bersalah terhadap darah orang ini urusan kamu sendiri." Dan seluruh rakyat itu menjawab, "Biarlah darahnya ditanggungkan atas kami dan atas anak-anak kami." Lalu ia membebaskan Barabas bagi mereka, tetapi Yesus disesahnya, lalu diserahkannya untuk disalibkan. Demikianlah sabda Tuhan. Berbahagia setiap kita mendengar dan menindaklanjutinya. Haleluya. Renungan saat ini dengan tema Barabas. Contoh paling tepat tentang hal menjalani hukuman ganti orang lain ialah peristiwa pembebasan Barabas. Secara harfiah, Yesus Kristus menggantikan Barabas untuk digantung di kayu salib. Sewaktu Yesus ditangkap, Barabas beserta dua penjahat lainnya sudah disekap di sel mati. Tinggal menunggu pelaksanaan hukuman gantung saja. Tahu-tahu sel Barabas dibuka dan ia dipersilakan keluar, bebas untuk pergi kemana saja ia mau. Ibu bapak, saudara-saudari kekasih Kristus, pembebasan yang sungguh menakjubkan. Itulah keputusan Gubernur Pilatus. Barabas dibebaskan sepenuhnya dari segala tuntutan hukum, bebas dari sanksi-sanksinya yang menyeramkan. Sementara Anak Allah mengambil tempatnya dan dihukum gantung. Barabas sudah bebas, tetapi apakah ia sungguh-sungguh bebas? Bebas dari maut yang abadi sebagai hukuman dosa? Disinilah perbedaan antara pembebasan Barabas dan orang percaya. Keduanya oleh kematian Yesus Kristus. Namun yang satu kebetulan, dan karena itu bersifat sementara saja. Suatu ketika Barabas mati juga. Sedang yang lain bebas untuk selama-lamanya. Amin. Mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai. Semoga kita manggalakan sedya
ing salebeting pandonga syukur lan syafaat. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka. Sabda ingkang saestu tansah ngatak lan berek wonten gesang kawula murih nuhoni karsa paduka. Duh Gusti Allah, nyuwun kawelasan, nyuwun pitulungan tumrap jagat, tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia, menapa dene kita salatigalan kita sakiwa tenganipun. Kawelasan lan pitulungan paduka binabar nyata murih kawula kaulalan saking pakebluk COVID-19 menika. Mekaten ugi kauwalan saking rupi-rupi bencana ingkang dumados. Gusti ingkang paring manah kawula tansah tatak lan tetek kebak pitados lan pangajeng-ajeng murih sih pangandi paduka pitulungan paduka binabar nyata. Wirunggan tumrap gesanging pasaman paduka ing sandinging jagat, gereja saindenging jagat, mirunggan gereja Kristen Jawa Salatiga Timur, anggenipun tansah nuhoni ngestokaken dawuh paduka, babar seka tresnan paduka, kasaged nada Gusti. Lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang karancang saged maujud nyata. Murih seka tresnan paduka karosaken dumateng sok sinten kemawon. Kasaged napa para pelados paduka inggih kaji Salatiga Timur saged ngayahi ayan peladosanipun kanthi suka bingah kebak panuwun. Ayat menapa ingkang sami kawula ayahi menika namung berkah peparing paduka. Gesanging umat paduka ing sadeng abot repot ruwet rentenging gesang pangajeng-ajeng kabetahanipun paduka tansah cawi-cawi paring pitulung. Paduka babar berkah pangreksa panjangkung pangrimat murih kawula ngraosaken bilih paduka estu-estu Immanuel. Kanthi mekaten lumantar berkah paduka menika kawula ugi saged nyeksekaken pakaren paduka ingkang adi menika dumateng sok sinten kemawon ing pundi paduka papanaken kawula. Tunggal lan sunggalipun kalau tansah atut rukun sih sinihan sami nyengkuyung setunggal lan sunggalipun sami sesarengan donga dinunga sami ngatosaken setunggal lan sunggalipun mekaten ugi sami njurung ing kapitadosan pangajeng-ajeng katresnan menapa dene syukur. Mila senajan to kalau kapisah-pisah dene saged manunggil makempal sesarengan aning kawula tetep ngraosaken caket rumaket minangka berat ageng kaji Salatiga Timur. Gusti Allah berkah paduka binabar lumintu wonten sauruting gesang. Mila menika ingkang dados sangu anipun kawula nglampahi gesang. Sae gesang masamuan, gesang beberan ageng masyarakat, menapa dene gesang ing brayat, menapa dene gesang ing papan damelan ingkang Gusti paringaken. Gusti saestu kawula nyuwun sih pangapunten paduka. Lan sawetahipun atur panuwun lan panyuwun menika kawula pasrahaken wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus. Kawula badhe ndedonga kados ingkang Gusti Yesus ucal. Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka ingkang suci mugi dipun urmati dening sedaya tiyang. Kraton paduka mugi dipun estokaken dening sedaya tumitah ing salomahing bumi. Kados dene pangreh wau wonten ing swarga inggih dipun estokaken dening para malaikat. Mugi kawula paduka paringi rejeki ing dinten menika. Kalepatan kawula mugi paduka apunten. Kados dene kawula nggih ngapunten tiang-tiang ingkang sami damel kalepatan dhateng kawula. Kawula mugi sampun ngantos paduka tegakaken kenging ing godha. Nanging mugi paduka walaken saking piyawon. Awit paduka menika ingkang ngereh samukawis, ingkang kagungan pangaos saha ratu ingkang mulya ing salaminipun. Amin. Ibu, Bapak, saudara-saudari kekasih Kristus, bersama kita akan menerima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami
dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.